Aduh, aduh, penting keluar nih kalau bantuan. Uh, Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam Mas. Nah, iki ono bantuan saka kanca-kanca influencer iki ono bantuan kanggo sampean Mas. Apa Nah, Mas? iki ono bantuan. Bantuan apa itu Mas? Yo, yo berupa makanan lah, makanan ringan lah. Nah, moga Mas, iki ditampa kanggo sampean Oke, iki. oke Mas. Alhamdulillah ya Mas. Saat juga no lancar barokah ya Mas. Amin amin Eh, amin amin amin. bojone telu. Amin amin amin. Oke, Oh, amin ya wis Mas, aku tak dhisik ya Mas yo. oke, Tak dhisik wis iku oke, oke, didahar. oke, oke. Oh, bajingan influencer iki. Lagi untuk bantuan 10M kok bolo-bolo kok ya wis mlebu ngene. Genah aku sisi yo wong pemerintahan kok yo ngene iki luweh kok ngono-ngono iku. Titeni influencer iku mau nek ketemu. Aku ora perlu dikontenke, ora perlu di shooting. Bajingan tenan titeni nek ketemu aku. Alhamdulillah iki apa yang kayak iseng liya-liyane neh. Muga-muga. Mandek. Kowe influencer sing winginane bagi-bagi donasi nek nggone korban kuwi. Iya, Mas. Weh. Kowe kok wis jaduk men. Kowe iki duit urun kok mlepukmu koyo ngono. Loh, ora diku dhewe lho Mas. Ora iso wong ki mbok posting kok. Wis ngene ae. Mergo kowe iki gak izin karo pemerintah, tak sita iki. Lho kok mbok setan? Lho karo aku, bajingan kowe iku. Wis kowe ngono balik kowe iki wis ora gelem izin karo pemerintah kok sak kudu dhewe donasi mbok lakoni. Karepe Wis kono lunga kayak asu tenan kowe anjing ganggu nek gune uripe negara kok wis lunga bajingan tenan. maksudnya Oh, tak ngono anjing. Aduh, batangku kalah ya Allah. Assalamualaikum Pak. Saya Pak ya. Aku tak karo ngevlog iki. Assalamualaikum guys. Di sini saya masih bersama korban banjir guys di sini Pak. Ya. Iki aku nguwaki sumbangan Pak ya. Jadi iki saka danaku pribadi ya. Aku atas nama pemerintah ya Pak ya. Iki saka dana pribadiku. Gajiku tiap bulan tak kelompokne kangge iki. Jadi ditampa ya Pak ya. Jadi kita resik lukane. Wah, Masya Allah. Ya Allah Pak. Wes muga-muga diwehi ketenangan ya Pak ya, muga ditampa dongane panjenengan ya Pak ya. Wes iki lumayan Pak, iso kanggo urip sewulan bakal ya. Tandise ya Pak ya. Wes, assalamualaikum ya. Jangan lupa di like, comment, and subscribe ya teman-teman ya. Wes ya Pak ya. Nah, iki salaman sik tampa sik yo. Nah, wes. Dhisik Pak.